Innama fi af'alihi ma yamna'ul ya'sa min rahmatihi. Innama fi af'ali yang mestine iku tetep ing dalam pira-pira penggawene Allah. Mau tawi ana barang yamna'u kang nyegah apa ma nyegah al ya'sa ing putus asa min rahmatihi saking rahmati Allah. Orang itu tidak boleh terlepas dari kasih sayang Allah, itu memang ada. Tapi bahwa ada sesuatu yang mampu menghalangi siksaan Allah itu nggak ada. Sing enten itu jaminan, kalau dikatakan jaminan adalah tidak ada penghalang yang bisa menghalangi kasih sayang Allah. Tegese senajan wong tuwa ki wis welas karo anak, apa ya enek sing jamin lek anak iku ora diselentik blas. Nggih ta? Ya masuk kowe diwelasi. Tapi soal kowe diselentik mergo kowe bar nyolong dhuwit, kowe ora enek sing jamin. Tapi ning senajan kaya mengkono, kowe aja pisan-pisan duwe penganggep lek bapakmu kuwi ora welas karo kowe. Paham ya? Jadi Allah memang Ar-Rahman Ar-Rahim. Seluruh makhluknya ini diwelasi karo Allah. Tapi sama sekali tidak ada yang menjamin ketika Allah menyiksa itu pun tidak ada yang mampu menolong.